Heeh. Ini suwan yang gue nelek tekek ono kae. Oh iya. Pokok. Oh dadah. Iki anu lho ya. Piye? Andalan 45 lho, Jo. Heeh. Jancane kowe ning endi? Yo. Jancane kowe ning endi?
Kene pula ae. Aku ra iso mendung kentang ketemu mau lho. Ser. Wis ora iso mendhet. Ora mandi, ora mandi. Ora iso. Tetan sak jroning ati.